Terima kasih untuk Bunda ya. Ini request dari mamanya sampean WA ya. Intinya ya kan Balai Cagar Seni dan Budaya. Jadi sampean semua orang sudah tahu jenengan lah nembang utawi nyanyi lagu-lagu ambiar, lagu-lagu yang modern itu wis nggak diragukan lagi. Dan ini request dari Mama Wiwin langsung sampean disuruh nembang serapat bablas mengke jaipongan walang kekek baru sampean joget jaipongan. Nah, jadi pas wayahe tenan itu Saman WA ngono ya, Mah? Hah? Saman WA ngono. Gak percaya itu wonge. Ora, wonge malah njaluk Gadung Melati yo. Oh, Gadung Melati ini sengko. Dadi ki nganu bugel ayam ini. Oh, akal-akalane ayam dhewe. Sampean nembang serapat langsung kowe dibablas nih walang kekek sing nembang Mbak Latifah baru sampean joget jalan. Sawerane sendi. Pira sawerane? Hah? 1 juta. Yo, tak kei 1 juta bar iki. Lah nyapa? Ini beri tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Nah, wes ayo pajak-pajak persiapan. Rampat. Aku ora ngajar serampat ya. Niken Salindri. Oh, boleh. Kurang sih mau serampat ya. Walang kekek dados walang gantung walang kekek ayo ayo bisa walang kekek esok tempo apa esok ning apari sesok seneng mas karo wedok tak tinggal lunga pas setengah mati
Dimas Niken Salitri. Piye Mbak Yu? Jan tak terandingi. Iya, toh. Bocah kok serba bisa. Serba bisa. Wis sing nglatih mamae yo. Mama ini ke. Iki diduetne pisan piye karo mamae? Ya no. Lah niki sing Ya, no. saking Mojokerto iki langsung blayu kok. Boleh kasih tepuk tangannya mana untuk Mayang Toro original. Boleh kasih tepuk tangannya mana?
badhe wonten ing salebet ing Mono Lirboyo. Lir kang arep ing boyo kang arep ketemu. Cilik salah satu kali mujud tanpa ikan samping lampai perawatnya bolakan di aten bantarangin ikan sampet wonten ing sakjroning teleming Mono Lirboyo kang arep dadi boyo kang arep ketemu. Ana kang pikir sikit amit-amit kok lewat wong sabuk-sabukati. Instruksi dari Dinas dan juga Bapak Keamanan untuk yang ada di dalam kalangan atau di dalam barikade mohon untuk panjenengan keluarga yang ada di sekeliling panggung di dalam pagar, saya mohon untuk keluar. Mohon bantuan dari Bapak Bupati Keamanan untuk menertibkan yang ada di dalam rejing atau di dalam area pementasan, mohon untuk ditertibkan nggih. Cilegon Prabanyo Pate Singo Subeng. Prajurit Mudina iki bakal dadi panganing Parwadya balaku. Yen ora mento dikandhani ape-ape ala. Yen ora mento dikandhani ape-ape kowe dina iki bakal nanti kanthi kok bisa ngungkuli kanthi dayane wadya balaku.
agung lewang liwung sabda para sabdawati jalma para jalma pati petal salah satu kali jalma ingkang derekaken lampahing mati sira buka wungu saking arang-arangipun ana kaya indake hamparengi lindungan gonceng santolo gonceng bumi saiki goncang ana ing sakabeh ing sakjroning wana lir kaya inggilipun salah satunggaling jalma ingkang atos junjungan kawula sakluwarga saking Mayakara original katon kerembeng irisi Pun Prabana Eyang Mayakara wujudipun Prabana Eyang Mayakara Osuya aku tapa ana ing ereng-ereng wana Nirmaya dina iki aku bisa wungu saking jroning pertapan ayo ana putu kabeh tak pangestuni ayo Mayakara